kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng dalu wilujeng rawuh Bapak Ibu tamu undangan ingkang kawula mulyakaken. Puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur nguduk dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paling berkah nikmat sehingga kula panjenengan saged pelanggan wonten ing dalu punika kanthi kebak kawilujengan, kebak kabaguswarasan boten wonten alangan rupida setunggal menapa. Selawat salam mugi tansah kunjuk wonten ing ngarsa junjungan kita Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring bimbingan dumateng kula panjenengan mugi tansah kita antu-antu syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Ing dalu punika keparengga kula kaparwaja kisah kaca saking Wandi Budaya. Kepareng maraswan wonten ing ngarsa panjenengan mapan wonten dalebipun Bapak Jalil saha Ibu Sri Winarni. Ing dalu punika minangka wujud raos syukur saking panjenenganipun ingkang sampun kelampahan adhawuhaken putri kinasihipun ingkang paring asma nggih punika Mbak Tarista Elga Viola pikantuk roko Mas Bagus saking Beji Boyolangu Tulungagung Pikam Guntur Samudra. Nuwun sewu nderek dedonga mugi-mugi pinanganten kekalih saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ugi barokah langgeng anggenipun bangun bale wisma andut runtut teruntungan kadya mimpi lan mintuna langgeng pokok ndang diparingi momongan sing kathah ingkang soleh ingkang solihah amin amin ya robbal alamin. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken ugi tokoh masyarakat para sesepuh pini sepuh ingkang mapan wonten Desa Bolorjo Kabupaten Tulungagung ing dalu punika kula sakonco saking Wandi Budaya ugi pakarya sesarengan kalian kanca-kanca saking Kenting Audio luar biasa matur nuwun kerjasamanipun ugi tidak lupa boten kesupen menika ugi dipun abadikan momen spesial pada malam hari ini bersama teman-teman dari Mbah Kayin Channel, Mbah Kayin Production. Terima kasih yang tak terhingga untuk teman-teman yang telah mendukung terselenggaranya kelancaran kesuksesan acara pada malam hari ini. Juga tidak lupa ibu bapak mas mbakku yang tergabung dalam The Gang of Powernya Bapak Jalil, luar biasa guyub rukun gotong royong setia kemawon. Alhamdulillah matur nuwun kula aturaken. Nggih, untuk membuka perjumpaan di malam hari ini kula saking Wandi Budaya arsa ngaturaken atur pambuka sesarengan kalian Wandi Budaya ugi Kenting Audio juga Mbah Kayin Channel Production. Oke, wasada kawula ngaturaken wilujeng mirsani saha midhangetaken paklaraning dalu punika saking Wandi Budaya. Disiarkan langsung dari Bolorjo Kabupaten Tulungagung dari kediaman Bapak Jalil.